jadi tukang tambal apa? Tambal ban. Tukang tambal ban. Oh, ban cukur. Kudu. Lah, Banmu. saya Ada iki yo ban sepeda kuwi. Dadine jaman rikala semono durung enek toko-toko sing istimewa kaya saiki wong tambal ban ki laku. ban kayak apa sih medeni? Yo kabeh ban kan lindhe sing bakal medeni to. Ban sepur yo medeni. Ban bis medeni. Sing medeni enek Apa? benci. Aku dingin, aku birak-birak kok. Anu lho Mbak Eka karo Mas Gareng. Menawi nembang lan ngatur lelagon wonten lalat dan wates niku kudu ngati-ati. Mriki niku daerah yang berbudaya. Paguyuban karawitan menika kathah sanget gamelan niku nganti petang set. Menika dipun bimbing, dipun bina sinau sareng-sareng kaliyan Bapak Susilo Budi. Nah, Sekolah. nggih, guru. Nggih. Mau sore ya wis tari-tarian. Nggih. Kula mujudake dadi tetemen ya Le. Anu Mas. Keluarga kepates jenengan kene keluarga sing budaya. Ora ninggalke marang seni tradisine. Tetep diuri-uri lestari lan urip ana ing wates kene. Lah men komplit Mbak niki panjenenganipun Bapak Susilo dipun aturi minggah wonten pepanggungan. Nggih. Nggih. Monggo jenengan ngaturi nggih. Bapak Susilo Budi. Susilo Budi dengan tari bau baik. Pak Susilo menika mboten ngira-ngira raos hormat kula dhumateng panjenengan aturan dengan tindak wonten ing pepanggungan Pak Susilo. Dipun sekoti nggih. Nggih, pelok barang main anu kersanipun sinom pelok barang nggih. Tasih lenggah nggih Pak Susilo nggih. Taksih to Pak Nggih. Monggo ketoprak Mas. Ya, serpake pelok barang. Duduk. Inggih Bapak Susilo. Mas Gareng. wonten dawuh. Danu mboten panggihan sedaya waras nggih. Amin jangan amin Pak Sus. Balika nembe panggih sedaya menika. Nggih panjenenganipun Pak Susilo. Alhamdulillah. Nggih. Menika bedhaipun anu kelantan ingkang sidak sampun nggih. Kula nggih ingkang halusan sing nom-noman wis diaturi, terus ati sing sepuh-sepuh. Nggih. Manggaken Pak Sus. Nggih, bisa kamar-kamar. Tuludin iki ya tuludin. Nggih. Saya kendangan oleh Mas Budi menika adalah alumni Insya Allah kabar wisuda sarjana seni wonten ing Karawitan isi Surakarta, putra daerah dari Wates. Akhirnya sih nggih. Orang sambut ngadeg no. Termasuk satu-satunya mahasiswi yang dari Mahasiswa yang dari isi loh Mas. Dulu Wates niku. Wates nggih. Kula wonten pirang wonten ing kula menika sinten senior kok kondang. Nggih, karena Pak Sus. Kasih ayu. Wah, mboten napa-napa. Nggih. Nggih, mungkin langsung double enggak hukum Mas nggih. Ora enggak nggih. Biasane dundun obat. Nggih, karena Pak Sus. Nggih. Saged dipunwiti? Monggo Bapak. Nggih, Siti Laras, Pak Camat, Pak Anggota Dewan, Pak Lurah sedaya yang sami rawuh. Nggih. Sawetawis badhe ngaturaken sinau belok barat. Susilo pelok barang, kowe dadi muridnya iso lho kowe. Wah, pelok barang toh. Iso. Ulas. Langsung mboten. Oh, bolong iku nggih menurut saya nggih Pak Sus nggih. Nggih. Dengan rumiyin kan nggih ngasta wonten sekolah. Nggih. Nggih, arek-arek biyen tapi ya mesti aku mamen karo Pak Sus ki. Ngamen ngisor tero. Nggih, Boleh berkat balik. berkat bae. Nggih, nyuwun mboten matange mboten dadi kondo menika nggih sawetawis badhe Monggo ngaturaken. sasana wanci katur Bapak. Nggih. Musti
asusila seorang guru, seorang pendidik. Dhuwurku siji. Nek latihan kembang iki ning endi? Ibu yo mesti sinaune ngono. Dan ini kira sak blokan iki bukan kaya blokan lumpuh Sinten guru Pak mriki Pak? mriki sekawan. Lho, kaya ngono kuwi kok Mas Sekawan dulu. Ini saking dalu sudah dipersiapkan materi apa sih bakal di taruh karo murid-murid. Makaten to Pak Sis. Cocok. Contohnya muridnya Mas Udin iki, kendaraannya ya hebat. Jos, Mas Udin, masuk 8 berapa? Kaki mesti to, mesti to. Tolong aku ya arek mlebu sanggare Pak Sus. Melu sinau ben iso koyo Ini kaya wingi ngono kancane sememo. Yo ngono nang duwe mbok godhol endi? Nek Blitar dhewe-dhewe. ben tak baleke mambu tak duwe. Oke lah sing aku masuk. Apa? Halah itu tapi ya. Ngono Pak Sus ngecek. Enggak Pak. Suestiaru Rokra Sokso dan nek awet mung duwe Jogja tapi itu enam kali sudah balik. Mbak Sumintan Suramanggala Ini jelas enggak Ponorogo Sumintan. Nggih. Suminten stres. Paksi
Silo Budi lan Mas Udin. Wah, mirasa mboten angger sinden saged pelok barang ngeten. Jenengan wah luar biasa elok sanget. Jadi kita jaga derek urun. Betul menika mereka karo kandhang sak mangke manggen wonten luar negeri. Oh, ngeten. Nggih. Menika donatur saking luar negeri kata. Nggih. Lajengipun Pak Sus mungkin sebatas bisa pamit. Nggih, Nyatan ya sembodo. nuruti dikasihipun kata dengan mengais sedikit luar negeri. Ya. Nggih, nyuwun ngapunten monggo salajengipun kalajeng. Sembangku. Keluarga Agung atas kene, sing mreksani keluarga Agung atas kene ning luar negeri yo Nggih, termasuk bersari nggih. Kalau mantan streaming. Nabi Mumpung menika larasi tasik pelok barang dan menika dalam rangka bersih desa ngaturaken lelagon bersih desa. iki saking Pak Lurah mau misalnya lagu gugur gunung Gugur gunung. Sakit mangke dipun ngedre sekali bersih desa, yang kedua adalah gugur gunung. Kata untuk mendoakan warga masyarakat wonten ing wates mriki semoga tetap kompak, kondusif dan guyub rukun. Monggo dipun aturaken bersih desa rumiyin ya. aturaken dumateng paguyuban karawitan ingkang dipunwadhahi wonten ing Pakoso Laras ing Desa Wates Jenangan Ponorogo niki wau. Mereka kan boro-boro to, Mbak? Nggih. Wah, siap. Nuwun sewu Mas Karyo. Nggih. Wonten jaminan saking panitia ambuk bilih menika ingkang kagungan Avanza AE 1266 SA warna silver, hasad lampu nyala terus. Mas sing kagungan Avanza AE 1266 SA hasadipun nyala terus, Mas nggih. Monggo Nggih. dipadamkan dulu. Perhatian saking panitia sangat luar biasa. Mas Bareng, Mbak Eka, Nggih.
mangke perkawis Gojek kalajengaken wonten ing Goro-goro. Kamundhut saking panitia mbangun pura kencana, tegesipun bangun dumateng gerbang yang indah menuju zaman keemasan untuk seluruh warga masyarakat ing Laladan Wates dipun pandhegani kalian Bapak Kepala Desa Munaji. Saged istirahat rumiyin kok tak rerake batuk gelar sedina.